Kaca arep kowe otot kawat babi anu balung wesi. Ning kok kowe ngamuk Kurawa apa dikira kowe kira-kira iso ngalahke pusakane Harya Citraksi. Kowe malek wesi mungsuhe ya wesi. Iki Kiai Sebe. Lele nompang endang tabrak wesi mungsu wesi asu anu ambiar sirahmu Sembodo tak jaluk menawi mboten maringaken rawira-rawira tas malam-malam tak putung. Ora ana tabeting Kadang Taruna karo Kadang Reja. Kresna tanggep mungsuhe Baladewa. Werkudara. Werkudara. Masane anggap kaya menang-menang ade. Pokoke dhe bojo arep dijaluk sing wedok karepe piye? Terus Den, mutar. Eleke ora. Dadamu iki dadane. Oh, kampungmu kapan kowe? Anggepe sapenake dhewe ora. Sapa Suwardigalake, sapa Suwardigalake? Apa rumahmu Ndara Werkudara wedi karo sampean? Ngono. Pakartimu sing kaya ngene iki Ndara Abimanyu sing bocah iku sore kesempuk ing Ngaradan. Paham? Tak tubai ya. Kita ke Sijiwa Prabu Baladewa. Suwe ora tak tubai kilo-kilo kuat ora. Kuat? Yakin? Oke. Medak. Nah. Padange rara duit tumpakan aku. Ora gage sawangan. CB. Oh. Honda CB. Busine ngupel lho ya. Kenapa saya jebol Pak ya? Apa-apa. Wes ber.
Durung siap. Nganggo jarane mlaku miring. Bak-baki dalan ora. Nyadong dawuh sinuwun. Kaget raos sing manah kula. Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ngawingkeng abdipun Patih Prakuta. Ketingalipun medal saking pasewakan negari Ngastina ketingal boten karenan penggalihipun. Menapa kula nandhang kalepatan? Menapa kula klentula keparang kula jumadung dawuh. Sinuwun. Sinuwun Mandura. Sinuwun Prabu Baladewa nyadong dawuh. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngono. Lah kok dadi ketemu lelakon sing kaya mengkene. Enten apa ta? Enten apa? Menawi kepareng ambabarana dhateng abdi kematian. Prakuta wonten dawuh. Ora nyono babar wisan. Yen pangkatku saka negara ing Mandura prapta negara Ngastina iki jebul tinemune aku kebegan lelakon ing persasat Suduk Gunting Tatu Loro. Gunting niku nek dingake tatu loro. Nek didadekke siji keming tatu siji. Kowe nek ora guyon ngopo to? Kowe nek ora sembrono ngopo? Mbok yo ngerti karo kahanane Baladewa. Ngerti karo pasuryaning Baladewa. Tak kandhani. Iki aku lagi menggalih apa? Kahananku piye? Kudune kowe ngerti. Kowe ngrangkani Ratu Mandura wis pirang taun? Nggih. Nggih. Ning kowe ora tau apal karo aku. Penggalih kuwi lagi seneng, apa penggalih kuwi lagi ora seneng ki kudune kowe nitik, kudune kowe apal. Nggih. Nyuwun pangapunten. Wonten menapa? Aku entuk kewajiban. Kewajibanipun nek tak kandhake nang kene mesti ora mathuk karo kewajibaning Baladewa. Lho, lah sae napa awon? Perkara elek karo becik iku mantuk meneh nonton saka kondi. Oh, nggih. Lah terus tutno laku jandraku. Wonten pundi? Ning Ndarawati. Lho, kuwi gatosipun adus. Ana perkara. Nggih, nggih. Lah grisik guyu-guyu tak pecah ndasmu. Nggih. Nyuwun pangapunten. Karang ciri-wancinipun kula ngaten menika. Mangkat dina iki sewawi kula dherekaken kaya aja ado-ado saka aku. Apa perintahing Baladewa? Kowe nyulayani aja takon dosa. Tak lereni ngono dadi patih. Oh nggih, monggo sinuwun kula dherekaken. Ayo Prakuta.
asritina ning pasewakan semono madiluwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Koko Prabu ndadosaken ngagat sontaning manahipun ingkang rayi Ndrawati rawuh Paduka kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami Koko Prabu ya Kresna ndak tombah karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Bahi Tampanana Yayi Prabu kula mundhingga jimat paribe dayanana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Yo, Yai Prabu kaya wis ora kurang kepenak. Kakang Prabu, aku ngaturake sembahku katurya Kakang. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Kara. Yo. Bratajaya lara ireng dak tampa, siadi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana piye? Anakku lanang Yat Majamu ora kena sambe kala apa-apa. Pangestuning Kakang Mandura tansah pinanganing kawidadan. Syukur, Sembadra. Kula wonten kanthi becik. Kuwi talining katresnan antaraning kowe lan bojomu. Iya, Kakang. Oh. Nadyan ingkang putra pringgodanipun Gatotkaca ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Tetuka tak tampa. Ora liwat pangestuning wakmu Mandura Tampanana, kula bendika jimat paribe. Dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Setyaki tak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana, diweji kula ngaturaken sembah bekti kunjuk. Kakang Pati Udawa tak tampa tiba padha-padha. Dipun prayogaken anggenipun lenggah diweji ing Mandura. Ya, Kakang Pati Udawa kaya ora kurang kepenak. Koko Prabu. Nuwun sewu, sampun kinten kula kumalancang. Ndadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang rayi Ndrawati dening rawuh Paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi kepareng kawedharing kathah, mengko suraos ing kados pundi kepareng kula ngangulungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu. Kresna, nggih kula wonten maring adhawuh. Wale-wale apa praptanipun Kakang ana ing negara Ndrawati sepisan tilik marang raharjaning siadi sak kulawarga ndungkap angka 2. Wis sak trepe pun Kakang minangka dadi kadang werdane Bratajaya. Ya silara ireng anggone entuk kanugrahaning dewa wujuding putra. Nggone wis mangun bale wisma kelawan Si Arjuna, wekasan pinaringan talining katresnan wujude atmajaning Sembadra. Inggih. Kaya ngapa bombong penggalipun Kakang tan murunga isih ana ingkang nerusake lajer sejarah Mandura. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ya mengene Kresna. Setemene Prabu aku iki bakal matur ngersane Yayi Prabu Ndrawati. Kepareng kula cemadhong dawuh. Wonten pangandika menapa Koko Prabu? Sembadra kuwi rak ming dudu adimu tok. Nanging pun kakangku ya minangka dadi kadang werdane Sembadra. Inggih. Monggo kabagyaning Sembadra iki mengkene mau persasat tumplak punjen sinundul puyuh kaya kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu. Kula wangsa ing Mandura dene adhiku wadon Wara Sembadra wis gendhong dotong-dotong wujuding punang jabang bayi ya kuwi atmajane Si Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Kabagyan iki mengkene mau aja Si Adhita ing ngrasakake ana aja mung kulawarga Ndrawati yang padha ngrasakake ning tak jaluk kabeh supaya rata. Tegesipun ngados pundi? Bratanipun Kakang negara Ndrawati yen dikeparengake aku tak mboyong Wara Sembadra lan Si Abimanyu ora ketang mung pirang dina sarta munggahe sesasi munggahe meneh setahun Wara Sembadra men mapan ana ing negara Mandura sebab kabar sing tak tampa dina iki Wara Sembadra nedheng ditinggal karo Janaka ya Permadi. Mula kabagyaning Wara Sembadra nggone momong atmajane ya kuwi Si Abimanyu. Apa mbok lilani lan mbok keparengake pun Kakang uga bakal ngrasakake momong lawan atmajaku Si Abimanyu marang negara Mandura. Koko Prabu. Estunipun kula mboten wantun badhe andhuwa dhateng kepareng Paduka. Jernyatanipun Sembadra menika tasih kadang Paduka piyambak. Namung semanten Purba Wasisa wonten astanipun kadang Paduka pun Bratajaya. Lara ireng. Ngono dawuh mapa Kakang?
Kadangmu sepuh Kakang Prabu Baladewa rawuh ana ing negara Ndarawati ing wigati kepengin ngrasakake kabagyanmu, kepengin ngrasakake kabagyanmu. Nggone Siadi wis kagungan putra, ora ketang mung sedhela Leganana penggaling Koko Prabu Baladewa supaya Siadi budal kelawan Atmajamu Si Abimanyu mapan sawetara wektu ana ing negara Mandura sinambi ngenteni timbuling ya kuwi Si Permadi, ya bojomu Si Janaka ora Sembadra. Piye Sembadra? Kakang, aja kinira lamun Kakang Prabu Ndarawati mban cindhe mban silaten. Upama Kakang Prabu Baladewa bakal mboyong aku lan anakku Abimanyu prapteng negara Mandura aku ora bakal selak sinambi ngenteni ya kuwi rawuhe Kakang utawa Raden Janaka ngono wis sawetara wektu ninggal marang kasatyaning Madukara. Dadi Wara Sembadra gelem tak boyong marang negara Mandura. Kakang Prabu dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen to aku wani anduwa marang keparenging Kakang Prabu Baladewa. Dalah. Wah, ya ngono kuwi. Ngono kuwi Sembadra. Merga Ndarawati lan Mandura kuwi loro-loro ning atunggal. Mandura ya Ndarawati, Ndarawati ya Mandura. Mula jero kok bedak-bedake. Kowe mapan ning negara Ndarawati tanpa beda kowe mapan ning negara Mandura. Mula Kang saka kowe ayo bareng lawan pun Kakang. Anakmu gendongen. Kresna, aku njaluk pamit daya-daya kaslak kepengin nuduhake Wara Sembadra kelawan garwaku ya Mbakyumu Erawati supaya bombong penggali. Kula semanggaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Sembadra. Ana apa? Ayo mangkat dina iki. Ayo Kakang Prabu ndak derekake Kakang Prabu Mandura. Katodyan Gatotkaca tinol mapak Karkasuta tekapira Kresna Arta maneher saktinira ing ujaran wang-wang. Lho, Gatotkaca wonten timbalan. Lah kok dadi sajak ora jenak nggonmu ngabiyantara ngersaning wakmu ing Ndarawati. Nuwun sewu. Mboten teges kula Cubriya kalian Kanjeng Prabu Mandura babar wisan boten. Namung sak pengkeripun Bibi Wara Sembadra kalian kadang kula Dimas Abimanyu ingkang dipun gendhong dening Bibi Wara Sembadra. Pangraosipun ingkang putra ing Pringgandani, raos kula kados melang-melang ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Menawa dipun parengaken kula badhe mlapat tindhahipun Kanjeng Prabu Mandura. Sajake kowe Cubriya, mboten perkawis kula Cubriya. Namung semanten namung kira jejagi iki mawon. Ya, kula cah bagus. Panggraitaning atimu tanpa beda kaya rantamaning penggaling punwa ing Ndarawati. Mangkat to. Awat-awatana saka Dirgantara. Yen pancen ana bab sing ora prayoga, Purbawasih tak pasrahke marang kowe Garkaca. Nyuwun pamit madhal panjenengan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Setyaki, Dori. Eneng apa? Sabengeripun Kanjeng Koko Prabu Mandura. Pangraos kula melang-melang kados ninggal jejabang wonten tepining Balungbang. Kowe iki ming tiru-tiru tembunge Gatotkaca lha ngono. Mboten Koko Prabu. Mbaya wis sing lante panggrahitan iki Gatotkaca pancen tak akoni yen kowe kuwi rejanjane tak ming cemongol-congol golek pendhok supaya ketok ra ngono to. Panjenengan niku mbok sampun kados mekaten. Setyaki wonten timbalan. Ora usah dadak matur sing werna-werna mangkat to. Pelampaten tindaking Koko Prabu Mandura. Rasaku ora penak Setyaki. Kula nggih mboten penak. Wis ora usah dadak melu-melu to mangkat to. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Udawa penak ora? Sekeca. Ya wis nek penak nang kono ora usah melu-melu. Ampun ngaten kula badhe ndherekaken Yayi Mas Setyaki. Kanjeng Diweji. Sing ati-ati Kakang Pati Udawa. Dewa Narpati duwe naris swara Kresna kalangkung tresnanira marang Diabanon Jinawi. Oh Kakang Prabu. Piye? Kaget atiku bareng ora panglingi kirak patih Sengkuni karo Begawan Durna. Iya, pancen bener. Ngendi kamu duk sekawit bakal mboyong aku neng Praja Mandura lah kok dadi malah ana Sengkuni karo Durna iki karepe kepiye? Kosik, para Sembadra, kosik, aja kaget. Setemene kowe tak kandhani. Nggon kepengin mboyong nglawan kowe, ora kok jumujuk marang negara Mandura. Nah iki mau janjanipun Kakang saka negara Ngastina. Wondene dawuh Kyai Prabu Duryudana banget bombong marem seneng penggalihe merga wis krungu kabar yen to Janaka nggone mangun bale wisma kelawan sira Yayi Bratajaya wis pinaringan momongan. Mula kabagyanmu iki mau akeh sing padha kepengin ngrasake. Lah, karepe Kyai Prabu Duryudana kersane sadurunge kowe prapta ning negara Mandura, kowe tak kanthi dhisik ora ketang sedila mampir ning Ngastina. Inggih, nggih. Margi menapa ingkang ngraka menika pitataning jalma unusaning titah. Sinten sing boten remen menawi saged kampiran satunggiling putra satriya ingkang kalukengrat mbok menawi sakmangke saged paring daya kekuatan dhateng Sangya Parasata Kurawa. Arak ngono to Kakang Durna. Kakang Durna. Kakang Durna. Nan. Rak ngono to sampeyan iki ngematke apa? Ngematke Sembadra. Oh, lah kok dadi kaya ngono Sembadra. Ae seneng ora jeneng mokal, jeneng
Bocahe wela isih cilik isih bayi. Nggih. Lah mesti wis kaya ngono tadi Pati. Nggih, nggih. Banjur lambene barang mak pyak ora. Mbah ya wis. Nek didelok saka sikil lak gedhe sikile ingkang garwa. Prek. Samane ku senengane ngecek kali kula niku napa ora ngecek apa kula tak takon. Lah nggih kula niku mung ngomongke pupune we gedhe pupu garwa sampeyan. Nggih, ning atos. Nggih. Menika kersanipun kados mekaten. Lah, mula saka kuwi Sembadra. Kowe ben diderekke patih Seng Paman Patih Sengkuni lan Bapa Durna. Wontene Abimanyu saka tresnaku kalawan anakku lanang Abimanyu. Lilanana tak gendonge. Tak gendonge tut wuri kalawan lakumu. Apa kudu ngono, Kakang? Iya, kudu ngono. Merga pun Kakang saka tresnane kelawan Abimanyu kepengin banget aku gendong Abimanyu ra ketang sedelo. Tak kudange anakku si Abimanyu. Kagiat risang kapirang urinangkul kinembit-kembit. Dosang reknaning bawana. Oh. Bener, Nger, Sembadra, bener. Bener ngendikane kadangmu sepuh ing Mandura. Ngono? Kowe mlaku dhisik karo aku karo Adipati Harya Sengkuni. Wondene anakmu ya putuku si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa. Si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa, kowe tak gendong. Lho. Ane ra. Kok njur ngalup kaya ngono. Anu, oh Durna. Nggih, mboten, nggih, mboten. Kajeng kula menika supados mlampah sareng kaliyan kula. Lah, rak ngaten. Ampun nganti disenggol ati kula apik si Sembadra. Oh nggih, tak kedhawuh. Piye, Sembadra? Aku percaya marang Kakang Baladewa. Anakku Abimanyu tak pasrahke marang panjenengan aku. Tak mlaku karo Patih Sengkuni apa dene Begawan Durna. Ya wis kono tak gawane anakku aja kuwatir. Apa kowe ora percaya karo aku? Ora ana jamak lumrahé aku bakal nyengsarake karo anakku dhewe. Abimanyu kuwi getihmu padha karo getihku ora Sembadra. tanpa srobo-srobo ngajar Begawan Durna. Dasarmu apa sendaki? Sengit. Lho. Neni papan aku weruh Durna. Tanganku gatelan kudu jotosi cangkeme. Walah dalah. Gugu karepe dhewe. Tur dasare
niatku mung bakal nungko tindake Kakang Mbok Wara Sembadra. Jarine mau bakal diboyong marang negara Mandura. Lah kok bareng lakune tindake karo Rasata Kurawa. Monggo aku ora pangling marang pangadining Sata Kurawa, mesti bakal gawe sengsaraning Kakang Mbok Wara Sembadra. Kartomarma ora mbalekke Kakang Mbok Wara Sembadra karo anakku lanang Abimanyu. Aja takon tak babati kamanmu. Wah, gugu karepe dhewe. Sugal ucapmu, babamu. Ora mundur saka papan kene. Ora menehi dalan karo para Sata kula tebak dadamune marganing patimu. Singalena prateng lalis karo marmo.
Gatotkaca ngamuk. Ayo, Kurawa arep gendak Sikara karo Bibi Warasembadra. Katon banget nggone bakal mboyong Bibi Warasembadra marang negara Ngastina. Ora mbok balekke. Adikku Abimanyu ora mbok balekke. Pecahi sirahe. Waduh, kacau. Siwa Durma Gati ora mbalekke adikku lanang. Apa kelakon Kurawa keduga nandhingi kridane Gatotkaca. Wah, Gatotkaca cabal. Cabal Gatotkaca. Ora duwe niat apa-apa Kurawa bakal mboyong Walacembadra. Sayekti mung kepengin kanggonan Walacembadra lan anake ya kuwi Abimanyu. Ora duwe niat apa-apa, yakin sumpah. Kaya ora apal karo watake Kurawa. Ingkang demen gendak Sikara karo sak pepadane. Ola Gatotkaca. Yakin ora? Ora gelem balik lak amuk Kurawa. Gatotkaca cabal, cabal Gatot. Gatotkaca arep kowe otot kawat babi anu balung wesi ning kowe ngamuk Kurawa apa dikira kowe kira-kira iso ngalahke pusakane Harya Citraksi. Kowe malek wesi mungsuhe ya wesi iki Kiai CB. Lele nompange ndawu tabrak wesi mungso wesi asu anu ambiar sirahmu Cid. Kecelakaan kok le. Aku dadi bane montormu dadi angka 8. Cid. Gagaruta. Aduh. Aduh. Tangi nek ora apa-apa. Aduh. Wah. Re kane. Re kane. Gatotkaca niku apa kondange oli Otot kakung kawat. Otot kawat balung wesi. Heeh. Nika satriya gawean Susuralaya. Heeh. Kabeh awake diganti wesi. Iya. Otot kawat balung wesi. Susum gegala. Mripate Suryakanta. Ampleng dasmu lho. Lha kula ngomong apa? Mripate Suryakanta. Tangane linggis, drijine gunting. Heeh. Dramaan pacul. Ah iya. Bokonge drim. Uyuhe wedang kopi. Terus Re-rekane ajeng kula tandingi nganggo wesi padha wesi. ha iya. CB. Kula gas, Man.
mlaku 180. CBP speedometer mung tekan 90. Kok mlaku 180 ki speedometere sapa? Pun kula koroki. Oh. Kakak kaburatornya kula ganti stum. Oh. Lah malah alon. Ning rasa? Heeh. Banter, Pak. Pun kula incem Gatot Kaca kula tabrak sampe modar. Lah kok mabur. Sapa? Gatot Kaca. Kowe entuk bok. Jedier lekar. Rusak, Man. Ah iya. Wah, kacau. Ganti pelek. Ah iya. Peleke kaya ngono kok. Nini iki pecah. Plentonge ilang. Diganti mripat sampean, Pon. Prek. Dadak di poh. Montor gak diusung iki lho. Nek wong digdaya ora bakal kelakon. Lah dalah. Piye iki nek nganti kadenangan kaya mengkene nggih anak Prabu Baladewa. Kula semanggaken perkawis menika nggih anak Prabu Baladewa menika kados pundi lalampanipun. Pamanarya wonten menapa? Kurawa bubar sarsaran. Nung sampuyang numbuk bentus pelajaripun enten apa? Senjaki kali Gatot Kaca ngamuk. Sumerep menawi ingkang rayipun Dewara Sembadra mlampah sarengan Kurawa sami ngamuk Kurawa bubar mboten kanten-kantenan nggih. Lah rak tenan to wah jan. Griwikan dadi grojokan geguyon tali tangisan Pragoto. Wonten dawuh Abimanyu gawanen. Nggih. Aja mbok kowe nek ndi ning kowe kudu ngenteni aku. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Aku tak nyingkirke Setyaki karo Garwa tak kandhanane bocah loro kae. Nggih, katos-atos diwaya. Anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang Gatot Kaca wonten timbalanmu Setyaki wonten timbalanku Prabu. Sing ngakon ngobrak-abrik Kurawa sapa? Ih, mboten wonten. Lah kok dadi kowe itu mandang ngobrak-abrik Kurawa? Ngongasahi kaprawinan. Gembelo sirahmu gleleng pancamu dume kowe dadi satriya. Dijedi ana ing Suralaya. Terus sapa-sapa arep coba, saben ana wong arep coba, ngono apa piye? Mboten. Dasarmu apa? Kuwatos raos sing manah kula. Kuwatire Bibi Wara Sembadra tindak sareng kalian Parasata Kurawa. Monggo ingkang gadah niat boyong Bibi Wara Sembadra menika Kanjeng Prabu. Kenging menapa tindakipun boten sareng patuko Kanjeng Prabu nanging sareng Parasata Kurawa. Gatot Kaca wonten dawuh. Yen durung ngerti iki takon sik, nek wis takon mengko ditimbang bener lan lupute. Nek kira-kira bener, kowe bener sakarepmu karo ngamuk sakarepmu. Nek luput piye? Apa ora mirang-mirangke karo awakmu dhewe? Niki.
Barengipun Kyai Prabu Duryudana kepengin kenggonan Sembadra lan Abimanyu raketang sedhela. Mula Sembadra takon bareng lakune karo para Rata Kurawa dene aku nggendhong Abimanyu. Mergo aku ki makne gedhe. Aku ki makne gedhe Abimanyu nek nganti aku ora nggendhong karo Abimanyu do nyono cerak nyono. Aku wong tuwa ora tresna karo anake Bratajaya. Mekaten. Oh, iya. Prayu Dela mekaten. Kula kantun nderek. Ampun pitados nggih. Ampun pitados. Sedaya kedah wonten buktinipun. Sedaya kedah wonten buktinipun. Setyaki Wonten dawuh. kowe ngopo kowe? Mboten napa-napa. Ora apa-apa padake aku ora krungu ya. Kowe mbudheki wong tuwa ngono apa piye? Mboten. Kowe ora percaya karo pun Kakang. Nggih pitados. Nek do percaya minggir. Ayo bali. Bali ning Gorawati rasa tetek melu-melu perkara iki. Nggih ngestaken dawuh. Bali. Nuwun ngestaken dawuh. Setyaki bali. Nggih, kula badhe tenguk-tenguk wonten ing mriki. Ora bali tak glandang negara kowe. Oh iya ngestaken dawuh. Ayo do bali. Niki ngestaken dawuh kok. Ayo gawes. Bala Dewa Narpati Dwinares Swara Kresna kalangkung tresnanira Pragoto wonten dawuh. Sak gedhagan iki aja cengengesan. Nggih. Mergo aku arep dawuh wigati karo kowe. Oh nggih. Barengipun Abimanyu wis mbok gendhong. Lah iki sampun wonten mriki. Sajaipun ngupadi ingkang ibu, wong sajaipun klecam-klecem tutukipun sampun kraos salit ngelak bocahipun. Ya wis ben. Perkara ngelak ya wis ben. Nggih. Kuwi menyang Walas. Terus keparengipun kowe menyang Walas. Iki. Sawise tekan Ngalas. Pragoto wonten dawuh. Aku kuwi duwe pusaka, ning kok ora ana wrangkane. Pusakaku iki golekno wrangka, Pragoto. Pusakaku iki golekno wrangka. Wrangka sing pantes, wrangka sing trep kelawan pusaka iki. Ya curiga iki. Yen kowe ora iso golek wrangka curiga iki aja takon dosa. Bali ning karep aku ora ngaku kowe minangka dadi patih Mandura Pragoto. Ing batos wis tanggap kersaning Sanata Prabu Baladewa. Parandening mangke patih Pragoto datal wantun andhuwa keparengipun nggih Sanata Prabu Baladewa. Goreh ora ngeh. Penggali rekana patih Pragoto paran marga ngarsa linambahan. Lon-lonan nyandak punang curiga ingkang denasta dening Sanata Prabu Baladewa. Tiwah semere saking ngajanganipun mata Mandura Prabu Baladewa. Lumampah manjing wana dupi wis tebih saking nata Mandura.
Gero-gero penangise Sang Pragata nganti kaya bocah cilik. Inggih, sinuwun. Ora ana babar pisan. Lah kok dadi aku nun mula lakon sing kaya ngene lagu to. Yen kowe abot karo kewajiban kowe ninggal marang tabeting rasa kamanungsan ning nek ora tok tindakake. Gunane apa nggonmu dadi patih ora mastuti marang dawuhing Nalendra? Oh, Den. Kula mboten mentala. Den. Keris kon gorekke wrangka. Aku wis tanggap karo kersaning Sinuwun Mandura. Wrangkane ya Raden Abimanyu. Aduh. Wah! Ora bakal mentala. Sampeyan kula tinggal teng mriki. Kula njaluk ngapura, Raden. Daspun tinggil kula cumadung dawuh. Oh, daspun tinggil. Lho, ingkang putra pundi? Jumbo kangenipun Bapak Durna. Jumbo kangenipun Bapak ing Sokalima, anak kula Abimanyu kula titipke Praguta. Praguta kula paringi pusaka lan kula dawuhi supaya golek wrangkaning pusaka. Mesine Praguta wis tanggap niku sasmitaning Nalendra sing dawuh supaya merjaya dhateng sinten kemawon. Mboten sampean kok seneng banget mergani napa? Amanu sama jenis Sembadra mboten gadhahi anak melih. Janaka mongko lunga. Burisrawa sida gelem ora nggih? Lho. Niat sampean pripun? Lho nek Burisrawa mboten gelem niku kula samata ing gati swaiga ing diri. Tuwekan ora nyebut ora. Ayu ya ayu ngomah. Tak sekop cengelmu lho, Dik. Suwe-suwe kok nganyelke lho. Anggere omongan kamu nyenggol wong omah. Ayu elek ya ben. Nggih, nggih.
Baduna. Wonten dawuh. Paman Arya. Wonten dawuh. Pun kasembadan panjangkanipun ingkang putra pun Baladewa. Samangke saged nuruti dhateng kadang kula pun Burisrawa. Ah inggih nggih mbok menawi dados kabagyan ingkang rayipun Burisrawa. Nggih, mawon. Kekugek sadulita mel. Lah. Iki mboten pangling Ndara Sumitra. Iya Siwa Semar. Aku ingkang mraptuk ning Karang Kadempel, Siwa Semar. Bekti kula katur nggih, Den. Iya ndak tampa. Ora liwat tiba padha-padha Kyai Nayantaka. Dara bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya nala garing ndak tampa. Ndara bekti kula katur. Iya Petruk ndak tampa. Ndara bekti kula katur nggih, Den. Iya Bagong wis ndak tampa. Enten apa, Gus? Janur gunung kadingaren. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Mongko sampeyan boten paring pangandikan teka Jawil kalih Semar. Tumunten kula dherekaken tindak sampeyan pun prapteng tengahing wana. Niki ajeng tindak dhateng pundi lan wigatosipun menapa lho? Siwa Semar. Kula ora jenak nggon kula nggah ning kasatriyan. Nalika dina ing kepungkur wanci Anggara kasih Sumitra nyumpena. Panjenengan nyumpena? Iya. Pasumenanipun menapa? Ora kanthi kanyana-nyana. Aku weruh marang panjenenganing Kakang Mas Abimanyu. Nalika semana kinudang kudang dening Kanjeng Ibu Wara Sembadra dititihake ana ing Palwa. Dumadan ora kanthi kanyana-nyana. Banyuning Bengawan katon bena wekasan Palwa kindhang kapracundhang. Amung kari Kanjeng Ibu Wara Sembadra ingkang pungun-pungun anandhang rudatin Kyai Semar. Pralambita iki apa Kyai mungguh werdine piye? Siwa Nayantaka. Semareka den prayetna samuneres eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing kocap kacarita nalika semanten Dian Sumitra wis nganti sanggrepat punakawan medal saking tlatah Karang Kadempel manjing tengahing wana kendel sawetawis jibeg bebeke ngalih nenggih Sang Nayantaka mulat pangandikanipun nenggih Raden Sumitra ing cipta anggadhahi raos was kuwatir dhateng kawontenanipun ingkang Bendara nenggih Raden Abimanyu kedadak samya mireng tangising lare saking salebeting wana satemah kaget kadra wekasan sangga para panakawan mangono pangudas maraning Kelurahan Semar Badranaya. Petra Pripun? Kowe krungu apa? Reng kowe krungu apa, Reng? Aku ora krungu apa-apa iki. Gong kowe krungu apa? Sik, do meneng sik. Nek Semar omong ki ra do omong kabeh. Dirungokke. Apa sing dirungokke bapak ki padhe kudune mesti krungu. Ha iya, Meneng-meneng. Meneng Semar. Iya dirungokke sing tenanan. Krungu aku saiki, Tru. aku kowe krungu tur mambu.
aku pecah sirahe ora. Sing tak do meneng ora do sembrono. Mangkel aku senengane ora. Kowe anggere engko pisan kas tok baleni, wak jejegi linggis lambemu ora. Ora iki serius iki. Oh, ayo wis amene kok, Tru. Ngapa? Iki sing nonton ganti ibu-ibu nggawa anake nggawa tuwet-tuwet. Ora ketok kaya swara bocah e, Gong. Wah, wis nyemelangi nang tengah alas kok ana swara bocah iki engko gek brayut. Hus. Brayut ki apa? Brayut ki memedi sing nggawa anak pirang-pirang kae. Ngemiki kiwa tengen. Terus gendong anak. Weh tenan ora do cengengesan kuwi. Aku durung ngerti brayut kok. Munji bocah, gendong bocah kiwa tengen, sikile ganduli bocah, tangane diganduli bocah, nuntun bocah. Bocahe pirang-pirang ijik meteng, kuwi jenenge memedi brayut. Oh iya. Wis tau ora apa? Urung. Aku iso omong. Critane Piyai Sepuh mbiyen iki ngono kuwi. Oh, to. Ora do sembrono nek ana bayi nangis ning tengah alas to bengi-bengi aja do sembrono. Saya banter iki, Gong. Berarti arep mrene, Tru. Ayo do lunga. Oh, sito. Iki ketoke bocah tenan iki. Nek swara demit iki mesti sok ana, sok ilang, sok ana, sok ilang. Iki kok terus-terusan iki, Gong. Iki mesti swara bocah tenan. Heeh, Pak iki swara bocah tenan. Kenten swarane bocah niku sapa, Ndara? Iya. Siwa Semar iki wujuding bocah tenan. Wah, jan. Sapa kuwi? Isih cilik kaya ngono kaya ditinggal nang alas. Piye, Truk? Brayut udu? Udu. Aku tak ngono ya? Bocah tenan kok, Gong. Wah, jan. Bangsat iki wong tuane. Iki mesti hasil hubungan terang gelap. Hubungan gelap iki mesti bingung do tanggung jawab terus anake dibuang ngene iki. Wah, wis dosane nglekepe anake tok. Nek ana kaya ngene iki do ora gelem tanggung jawab, jan wis menungsa apa? Ponokawan Petro. Dalem, Den. Iki sapa titi priksanen? Aku sing pinter nitik kok. Lho. Lho. Iki Kang Raka Ndara Abimanyu ngoten lho, Ndara. Oh. Ya ya. Bapak Mas. Jenengan kok teng mriki. Kakang Mas, panjenengan kenging menapa? Impen sampeyan kok durung-durung wis ndara dase. Alah Ndara, sampeyan boten siram pinten dinten. Ampunipun kok ngantos kaya ngoten. Bocah iki nek esuk ki nang mripate ora tau melek. Sing tok rungkep iki sapa? Alah Gus. Walah. Kaya mesem e. Akhire nek
Nduk Rangka Wijaya bul bokonge Semar. Dari ing semilak kaya senyum karo aku. Tiwas tak rungkepi, oh wong tuwa. Antil mencelat kowe. Sesuk nanging nggo sarung ki sing lobok. Sarung cupet nggo sarungan. Den. Jenengan kok iki apa kok terus-terus iki? Kok tas. Ah, nang ndi kok salah to aku. Wis asah metu wae. Kakang Mas panjenengan ki ing menapa? Kakang menapa, Den? Bocah niku kengraka niku sajake wis sawetara teng tengah ngalas. Tutuke klecam-klecem. Niku bocahe ngelak manggendong ayo jak bali teng negara Ngamarta. Laruta saking kutha Sanggara kulayan tandulusa amangku sang Tyauta Manalendra muda wonten sawenehing jejaka ingkang aglatengahing wana nenggih menika ta warnane satra saking gisiking samudra atmajaning Dewi Anggana warik nenggih Bambang Anggana Dewa ingkang mijil saking gisiking samudra nalika semanten angenam-nam penggalih mapan wonten tengahing wana mulat praptaning Sang Sumitra ndotong-dotong punang jabang bayi. Langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur ana wujuding jejaka ingkang aglak ana ing tengahing dedalan kowe sapa takon marang aku mburi saka ing pertapan gisiking samudra putraning Kanjeng Ibu Andana Warik aku Bambang Andana Dewa Bambang Andana Dewa iya dasar kepara nyata kowe sapa Raden Sumitra iya ingkang mburi sapa aku Semar aku Gareng aku Petruk aku Bagong nuwun sewu Den iya Petruk piye peranganipun tiang-tiang teng wana mboten wonten ingkang ketingal Dad monggo Ndara Abimanyu kang ngraka kaningaya teng tengahing alas. Ora mungkin Ndara Abimanyu niku iso mbrangkang saka Ndarawati tekan tengah ngalas. Mesti ana sing tumindak culika. Monggo teng mriki sing ngenten namung Bambang Andana Dewa niku. Mang takoni.
Napa niku sing ngajeng gendak sikara karo Ndara Abimanyu lan duwe niat apa kok arep gendak sikara karo Ndara Abimanyu? Ayo ngaku kowe, no Dana. Lho. Dana Dewa. Ora ngerti perkarane malah nucuh marangan Dana Dewa. Ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Ayo kowe ingkang gendak sikara karo kadangku sepuh Kakang Mas Abimanyu. Kowe ingkang ikara ning tengahing alas. Ora usah dadak selak, ora usah dadak kumbi. Ngaku ora. Sampeyan sing gendak sikara karo Ndara Abimanyu nganti Ndara Abimanyu mapan tengahing alas. Bocah wingi sore durung ilang pupuk lempuyange. Hah? Lah kok dadi mangsia-sia ning tengahing alas. Iki sapa malah muring-muring karo aku. Wis muring-muring wae. Ora ana menungsa liya kejaba sampeyan. Berarti sampeyan sing gendak sikara karo Ndara Abimanyu. Wah, pancen bagusmu bagus ning ora duwe rasa kamanungsan. Ora pantes kowe urip ing alam padang. Nek ora lega rasane atiku nek ora males lara wirang, gerahe Ndara Abimanyu ning mapan ning tengahing alas. Aja ngawu gawar-ngawur, ngawur wae. Dar kowe. Ben sisan wae pokoke anggrana wong ketok tak salahke. Omonganku ya, Tru. Ha iya. Ndara Abimanyu nganti nangis, nganti kaya entek luwe mripate nganti mentul-mentul kaya ngono kuwi. Apa, Tru? Mentul-mentul. Ngomong apa lho? Iki lho, ngisor mripat ki blenduk-blenduk nek kaya kowe nangis to. Ha iya. Wis bener kowe Nalagari. Ora usah dadak melu-melu. Nadan kanthi gendong Kakang Mas Abimanyu, kridane Andana Dewa bakal tak rampungi ngatos-atos, Ndara. Iya, Nalagaring. Lang-lang driya mangungkung. Kandangono Andana Dewa.
Raden Sumitra ngongasake kaprawiran. Nadyan lagi sedhe lho wayaku wis bisa mbobot marang kadigdayanmu lan kasektenmu. Nyata Satria pinunjuling apa-apa mbrut juling ngakarep. Nanging apa kira-kira kowe kuat nadhahi jemparinge Andana Dewa? Linepasake saka Gandhewa tumancep ana ing dadamu Rasirna Margalayu Jodundang Raden Andana Dewa Raden Sumitra. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha ora tuwama dadane Sumitra. Jemparingmu iso gawe babak kulitku aku meguru karo kowe. Kakang Mas Abimanyu, Kakang Mas. Sampeyan dilepasi panah ora apa-apa. Lha kok jebul panahe temancep nang gigire Ndara Abimanyu. Ludira sumembur kados mekaten. Kakang Mas, kula mboten mangertos. Agana Dewa kowe mateni cah cilik kowe. Dongake ora slamet nang dalan. Setan kabeh. Gugup ya gugup nek ya ora terus rumangsane ndasku ki watu apa ya. Kanggo pancatan wong pirang-pirang. Andana Dewa. Penyakit kowe. Kowe ngeculke panane rung iso manah ki aja iso manah. Sing tok. Apa jenenge kuwi? Sing tok panah karepmu Ndara Sumitra ning ngerti ya kena gegere Ndara Abimanyu. Den sampeyan pripun Ndara? Bago dudutke panahe aja nganti mancep ning gigire Kakang Mas. Nadyan Kakang Mas wis seda dudutno panahe Bago. Nek dudut gek dut ngono. Aja dintul-entul ndak Kakang Mas malah kloso lara. Gegere bolong semono kok bocah. Gegere bolong kok kono ora tekane pati. Andana Dewa, amuk legane atiku kowe. Kang Mas, kula ngertos bilih sedaya lampan menika tartemtu kula badhe nepataken dening pepunden.
Awit kula sampun wantun anggendhong Kakang Mas Abimanyu kula ajak supados perang mengsah Raden Andana Dewa Kakang Mas. Monggo kula dherekaken kundur dhateng negari Ndrawati supados rinukti dening Kanjeng Wah Prabu Sri Bathara Kresna Kakang Mas. Iki sapa? Bature Ndara Sumitra. Nek iso manah ya aja manah. Ngerti ora kowe manah kena sapa nyuk? Sing tak tibani Raden Sumitra. Wah! Mudi. Setan. Panahmu ora kena Ndara Sumitra. Ning kena Ndara Abimanyu. Salah bocah wingi sore digendong dijak perang. Mangkel. Ndara Abimanyu seda. Ndara Abimanyu seda kena panahmu, Cok. Jan-jan, Cok, jan-jan. Setan kowe. Ora duweni. Ora niat, ora niat. Ayo. Iki gamelane kok do meneng wae iki piye? Piye? Ora dipercaya kanca-kanca kowe. Oh, doyak terus doyak yo. Andana Dewa nyemplung segara. Coba ya arek iso nutut nyemplung. Waduh. Petro. Moh. Angkel. Aku ora iso renang kok. Gareng. Biasane ora adus ning kali to. Nganggo bane. Oh. Ora iso lanangi. Oh, kae malah wong sing tememan ngono kae. Kok minggir neh, Gong? Glagepen aku. Senengane kowe iki aneh-aneh kok. Konjur maklung ora. Petro. Gareng Bagong ora ngrampungi perkara. Sedane Ndara Abimanyu ditotoi patine awake dhewe. Woi. Wes. Kene ya cethek ndasmu kowe. Kowe mun njaluk pundi aku kowe. Aku sing aku ngombe tenan. Santai kok, santai. Wah, ora usah mbegan tenan, Tru. Wis gonggong ora di. Ora diklekarke kok. Niki jenenge Ade. Aku rasa mbekan to. Ya goleki Semar yo.
Cah Bagus ya kene. Sawetawis kula tuwi dhateng dedharetan. Nanging jebul pinanggihipun kepanggih rubeda Kanjeng Ibu. Tobat. Ana rubeda apa? Kula dipun westani mejahi dhateng lare. Tumunten kula perang kaliyan kadangipun lare menika. Kula nglepasaken jemparing boten kenging dadanipun kadangipun lare menika nanging kenging lare menika satemah pejah. Sedaya ingkang momong lare menika sami ngoyak dhateng kula. Tobat. Apa kira-kira sing padha ngoyak kowe wani mancing dalaking samudra? Nyatanipun sami wantun. Tobat. Anakku nggir kono semingkira mengko bapakmu sing bakal ngayomi marang kowe. Kok jero segara kok ana gua apik banget kene, Pak. Lho. Terus? Gek rene. Lho. Kok Pak Bos? Ae. Bagong kae ngopo wis ora ana banyune kok glelenge aja. Petroya ana wong lucu senengane nggane. Welo. Bela. Aner meneh. Kyai kok kaya ngono lho. Jan wis. Kale ngententeke temenanan lho. Wela. Edan. Ya, Tru. Ana wong bagus ki jan luar biasa tenan. Wah, dan wis. Semar. Nggih. Nolo Garing Petruk lan kowe Bagong. Tobat. Pengeran pirsa dateng lak tiang-tiang menika kuwi ponokawanku. Piye? Lah ponokawane kok mbujung-mbujung datenge putra. Mangriyen. Kok nyebut keng putra menika? Aku Andono Warih. Andono Dewa kuwi anakku. Lah bapakne ya iki. Ngandel ora. Jan. Nang ana trit nang kene trit. Telotak. Mbok ya semen iki ya ngopo ngono lho. Apa senengane ora? Ana apa Semar? Sampeyan nek kula kandhani mesti mengke muntap. Nek ngantos muntap sing mandukani putra sampeyan. Anakku sapa? Andara Dewa. Sebabe kula caos prisa nggih, Den. Kang putra Ndara Abimanyu niku kula temokke teng alas. Ngoten. Kula temokke teng alas. Lah banjur Ndara Abimanyu kula temokke teng alas sing nemokke kali Ndara Sumitra. Lah terus pinanggih kalian kang putra Ndara Andana Dewa. Nganti selin surup, selin surup. Dadi perang. Kok kang putra nglepaske panah. Ora kena Ndara Sumitra, ning kena Ndara Abimanyu. Lho. Lah anakku piye? Ndara Abimanyu seda, Ndara. Andono Warih, wonten paring adha kok. Bab iki ora kena disangga entheng. Mesti ana lakon ingkang tumiba kelawan Majaku Abimanyu. Manjinga Kalpika. Mengko mangsa kala ingkang wis tak temtokake, sira lan anak-anakmu bakal tak tepungake marang para Pandhawa Andana Warih. Kelepat tenan ora? Anake sing ditresnani tak laporke tekaning pati. Andana Warih, kowe manjinga. Kalpika karo anakmu mengko mangsa kala tak tepungke karo kulawargaku. Enggak aku sono ditepungke aku ora setuju. Ya iya. Maksude piye maksude? Maksude ngene lho, Tru.
nek Ndara Janaka ki nempungke Andanawari karo Andanadewa ki garwa lan anake aku ora setuju. Oh. Aku pokoke iki setuju Ndara Janaka ki mengentuk Ndara Abimanyu. Anu sembod. Anak-anak Ndara Abimanyu wis titik kuwi. Ndara Srikandi. Aku jane ora pathok-pathok. Larasati Ora cocok. Manuhara Kuwi meneh. oh dadi kowe iki jane ora seneng karo garwa-garwa Madukara to Ora. Asli. Ayo do mangkat. Mangkat ndi? Mangkat metu saka kene iki ning negara Ndarawati ora kok iki dirampungi kok, Gong. Ayo, Mas. Kowe iki ya ngapa mbok kok ning kono kuwi? Ngenteni kowe. Apa kene siap mangkat to dadak dinteni ngapa? Kanjeng langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung tara nggih pun kakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Si Adi wis rawuh ana ing negara Ndarawati ya merga saka mangiraku sembadra ingkang kaboyong dening Kaka Prabu Baladewa iki mau Gatotkaca wis matur Purwamadya wusanane samendhang ora ning ngarempit ya mung Si Adi ingkang tak aturi supaya sowan ana ing negara Ndarawati jejaga mbok menawa ana payo katemping samirana Kresna kakangku kula ingkang sowan wa durung titi wancine Abimanyu kudu bali marang panguwasaning Gusti Sumitra. Wonten dawuh. Kakangmu iki mongen yen lagi ngelak mongko ibune lagi ora ana. Coba to jajal omben ana banyu sendang kae supaya ora katon salet si Abimanyu. Ngestaken dawuh. Koko Prabu sepinten kalepatan kula diagung pangaksami Koko Prabu kula sampun lirwa kacariyos Kakang Semar sumusul dhateng kula matur bilih Abimanyu pejah iya Koko Prabu tok tangisana wis ora ana gunane wong Abimanyu wis tekaning pati ngibarate luhmu nganti dadi getih ora bakal iso urip meneh menapa mboten saged dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma tak ungkuli bola-bali ora urip iki kunarpane dirukti dening Sumitra Janaka Ngapa to kowe iki ngapa ya? Kowe iki ngapa kowe iki? Wong sedhek dicucuk. Ndara Kresna paring dawuh nek
Wis diungguli kembang kulabane ora urip. Nangis Pilek. Oh. Saya kira nek nangis bul pilek. Oh, Prabu. Wis ora usah perlu tok tangisi. Tok tangisono tanpa guna. Ya mong saiki kewajibaning wong lanang aku tak takon karo kowe coba Wangsulana. Yen bojone diarah karo wong, mongko mangkel-mangkle wong lanang kuwi dirusui bondo donyane. Yen dirusui bondo donyane ora nesu, dirusui bojone. Yen dirusui bojone ora nesu, dirusui anake utawa anake dipiloro. Kuwi mesti tekaning pati utawa mesti bakal nesu. Nggih. Lah kowe iki coba anakmu dipateni, mongko bojomu digawa karo Kaka Prabu Mandura. Jarine Gatotkaca ngener ning negara Ngastina. Kowe ora mobah, ora mosik janjane kowe tak takon karo kowe. Kowe iki tresna ora karo Sembadra? Petruk ki ya ngapa nyuwuk barang ki ya ngapa lho. Tanpa omong, tanpa nganggo piye-piye Gatotkaca. Wonten dawuh. Pamanmu Watawatana. Sendika. Ana dawuhmu apa sinuwun? Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene panjalukku lawan Koko Prabu Baladewa dipinangkani. Ora ketang sedhela tak suwun lerma ning negara Ngastina. Supaya mimbuhi marang kekuwataning wong Ngastina sarta ngempel kanugrahan ingkang wis digawa dening Atmajamu. Iya Kakang Prabu, aku mengkari manut. Sembadra ngapano ning taman kono? Ora ketang sedhela lenggah ning kene kok tak boyo ning Mandura. Kakang Baladewa, aku manut Kakang. Kaya Janaka dasar kepara nyata. Lho, Yayi. Si Adi ora basa arepun Kakang ora nganggo tata krama. Janaka, aja kaya bocah cilik. Lah kok dadi nungkak krama karo Yayi Prabu Duryudana. Si Adi kuwi kalah tuwa. Si Adi kudune nganggo tata krama. Wis ora perlu nganggo tata krama. Aku nganggo tata krama yen to gedhoane menungsa Ngastina. Apa tumon ing atase Nalindra-gung Binathara, Ratu Ngastina, Ratu Mandura. Mentala misahke katresnane adine dhewe. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak udung sapa ora menehke bojoku. Ayo, sapa sing kepengin tanding karo Janaka? Adalah. Wah, adalah. Wah. Ayo, sapa wae? Hei, jagat Dewa Batara. Raeneng sing wani, nggih Den nggih. Iya. Madake apa? Ming disumbari karo ndaraku. Ayo, sapa sing rumangsa lanang tanding karo Janaka? Klepat. Prabu Baladewa sing duwe masalah iki kok melayu sipat kuping. Petra, Nun, Sembadra menyang endi bendaramu? kula ceke.
taman negara Ngastina. Ning taman. Nggih. Pripun? Bendaramu aturana tindak mrene. Semang mriku pripun? Aja. Kok aja? Mengko ndak tempuk. Oh iya, Ding. Sadar aku lagian. Ndara, Apa Petro? mboten sang mlebet taman. Lah piye? Disusul garwane. Aku wis ra duwe bojo. Lah Ndara Janaka, Anake cilik malah ditinggal lunga. Tanggung jawabe wong lanang kepiye? nggih. Lah iya. Tiwas duwe bojo bagus ning gerus ning ati. Nggih, nek dipikir ya ngoten niku. Iya. Wong duwe bojo elek ning tresna karo wong wadon ki malah nglelemu awak. Oh nggih. Kula niku karo bojoku ora tau kok kula niku sia-sia. Tresna banget. Upama lho niki. Upama lho niki mung crita ta mbane wong ra omong kita. Iya. Mun sampeyan niku kali kula niku wah. Ndara Abimanyu niku sampeyan niku ora perlu gendong, ora perlu meneng, ora perlu ganteni popok. Kula sing ganteni popok, kula sing gendong. Kabeh pekerjaan rumah kula sing ngrampungke. Lah ya ngono kuwi bojo sing tak karepake. Nggih. Mbane bagus ning gerus. Iya. Ning Ndara Janaka niku tresna sampeyan karo sampeyan niku tresna banget Ndara Janaka asli. Nika bojo sing ngasing tresna karo wong wadon. Kuwi mau omongan apa, Petro? Boten omong napa-napa. Padake aku ora krungu. Nggo teng rika nggo kelire kosong. Ora apa-apa. Sembadra, Apa? ayo bali. Nek durung kersa kundur ya ora sah bali sik. Ora, aku wis kleru ayo bali Sembadra. Wes ra sida, ra sida. Pripun Sembadra pun isa teng negara Ngastina. Kula mireng kabar nek Wara Sembadra Kakang Mbok Bratajaya pun teng Ngastina. Kula wis nyandang cara manten kok Prabu. Kula wis nyandang cara manten, kula dijawabke karo Mbok Badra. Dijawabke karo Mbok Badra, Prabu. Bratrawa. Kula usik. Nggih, pun mboten kuat nih. Oh, kula pengen rabi. Yo. Ning sawangen. Sembadra jane wis prape negara Ngastina. Abimanyu wis tekaning pati. Lah kok jebul Janaka nyusul nang negara Ngastina. Lah, gagal maning son. Gagal maning son. Ora buktasaken ngrebataken Wara Sembadra, kula kepengin cawab karo Wara. Hei, Janaka! Janaka adikku mbok gawe endi Janaka?
ana babar pisan jebul wonten wewadi ingkang siningit wonten penggalih paduka. Nalika semanten pangandika paduka repa dhateng raying Dwarawati supados kula maringaken nata nyaosaken dhateng pun Sembadra. Lah kok jebul mboten tumuju wonten negari ing Mandura nanging menggok dalan wonten Ngastina. Ancasipun kados pundi? Yo pancen tak jarak. Mergo aku tinengesan ing Siburisrawa. Nggone gandrung-gandrung kapirangku lawan para Sembadra. Mula niatku iki aja tak anggep ala, ning niatku kuwi petungan kanggo niat sing apik. Becikipun wonten pundi kula badhe nyuwun prisa. Sembadra iki tadi bojone Janaka ki ngros atine. Janaka ki seminggu ning omah, 4 taun minggat. Janaka ki ora tau sapa ning Kasatriyan Madukara. Mula ora aneh nek Sembadra tansah purih ana negara Indrawati. Mula tinimbangane para Sembadra ki lara ati, timbangane para Sembadra ki tansah kagol-kagelan atine. Rabi karo wong bagus, luwung tarabe karo Burisrawa ning tentrem atine. Mukti rasane Kresna. Nuwun sewu. Ingin saged mangertosi mukti lan maremipun manahipun Sembadra menika sinten? Wong sing jeneng wong rabi ora nganggo tresna kuwi bakale ora apik. Bakale ora becik. Ngoten. Kula mboten narimakaken menawi jenengan niku Kanjeng Prabu meksa dhateng lampar menika. Menawi lampar menika panjenengan meksa supados dhawuhaken Sembadra lan Burisrawa menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Yaman! Weh. Gati. Wong liwat, bengok-bengok. Deg-degan. Itu Petrus ngomong to, Bang. Lah panjenengan ana wong liwat kok ya bengok banter banget. Wong biasane ora liwat kene kok dadak liwat kene. Pokoke tak jaluk. Sembadra tak jaluk. Menawi mboten maringaken, rawira-rawira tas malam-malam tak putung. Ora ana tabeting Kadang Taruna karo Kadang Werda. Kresna tanggep mungsuhe Baladewa. Werkudara. Werkudara. Masane anggap kaya menang-menang ade. Pokoke dhe bojo arep dijaluk sing wedok karepe piye? Terus Den, mutar. Eleke ora. Dak dadamu iki dadane. Oh, kampungmu kapan kowe? Anggepe sak penake dhewe ora. Sapa-sapa arep dikalake, sapa arep dikalake. Apa rumasamu Werkudara wedi karo sampean? Ngono. Pakartimu sing kaya ngene iki Ndara Abimanyu sing bocah iku kesempuk ing Aradan. Paham? Sing kenceng, Den. Ayo, mutar kowe. Anggepe apa? Lho Den, mesakake. Niki Kang Raka. Kadang Werda. Mencla-mencele. Ana adine. Sapa? Iki lho. Mundur. Dara. Apa? Diluari. Ayo ora sampekan aku. Ora sampekan. Oksigen apa piye? Hus. Ora kena. Asu apa itu? Werkudara diculke. Wah, mati ya. Werkudara. Wah, mala gantang pun Kakang tanpa dinawi wektu ditendhangi sak penake dhewe. Upama dudu Baladewa tekaning pati ki mau. Hen. Rasake. Kapok ora? Iya, aku kapok. Pak Prabu dos pundi? Menapa tasih badhe misaken Sembadra lan Janaka? Ora.
Abimanyu anggenipun panjenengan bucal wonten telenging wana nalika semanten ngantos dumugi ning pejah. Lho, Abimanyu mati nanging samangke sampun gesang malih. Amargi kula kuli Sekar Wijaya Kusuma. Waduh, Yayi. Waduh, yen ngono luputku gedhe tumraping kula warga Madukara. Sembadra, Janaka Abimanyu aku jaluk ngapura, aku jaluk ngapura. Waduh, mati aku. Wedan, lho. Kaya menapa? Lawange ditutup karo Petro. Tak dodok bola-bali ora dibukake. Petro iku gerbang negara kaya dinep kuwi lho. Petro. Petro. Nun. Iki dibuka regole iki. Keplak sirahmu kowe. Yang ajeng mlebu sinten? Aku. Wah, nggih monggo. Nggih. Edan diganjel watu semono gedene. Kok ora Bu Mandura arep mlebu dibukake. Mengke mateni wong mle. Ora. Wis tak dibukake. Nggih. Monggo sinuwun, ora caturan. Wis bacut nesu e. Janaka Sembadra njaluk ngapura aku. Ngestake dawuh Burisrawa ora gelem bali sak Korawamu gawe sungsang bawana balik. Werkudara Sembadra tak peki. Sembadra tak peki cah bagus. Arsa madangi jagat tuk munguk-munguk paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Alhamdulillah pun paripurna purwa madya wusana. Mboten wonten alangan sedaya. Lancar rancak ngantos paripurna nggih Den. Ya. Lampaning ringgit purwa menika sayekti minarya Karca Benggala ingkang sae monggo sageta kinarya sangu anggenipun napaki jantraning gesang ingkang awon dipun bucal ingkang tebih. Ya Semar. Sura Sudra Jani ingkang ret suh brasta kaping olah Darmastuti rahing samya makarya rayung samya pinanggih. Kula sarencang gedonga muga-muga laring dipun supitaken sageta dados laring ingkang soleh lan tansah saged mikul dhuwur mendhem jero dhateng tiyang sepuh Ndara.